Apa? Aku potongan 500 ijol. Ora iso. Tak toroki 1 juta wis. Karo aku tak toroki Mas, aku kulino torok. Jane wedokan apa jane iki? Lah iki lho, mae kadol sawahe kadol nggo noroki lanangan. Pokoknya sampean karo aku, Mas. Iya sayang. Sesuk sampean prei gak? Prei? Aku jak dolan ya, Mas. Iya kajak ning pantai. Ini kan kita jalan-jalan ke pantai ya. Ayo Kita berenang nanti kamu pakai bikini, aku pakai pakaian renang. Yang itu swimbook ya. Mas, iya. aku yo tumbasno bikini to, Mas. Bikini ngono kae lho, Mas. Bikini. Aku yo pengen kuwi lho, Mas. Sing kathok ki lho, Mas. Tak tekono cawet wae. Dijak maaf Pak Yudo dijak maaf Pak Yudo. Tak tekono kathok sing ngapret terus guri ana gambare reok. Bener mlaku. Terus Mau Demikian, Iya. sehabis kita berenang kita kan lapar. Kita makan. Aku pengen makan makanan yang enak, yang hamburger, Spaghetti. pizza, makanan Cina yang itu. Aku melok ya. Ora. Mas, Bagianmu kowe ono. iki karo aku. Kan habis berenang aku kelaparan. Terus aku mbok maam ning ndi? Ning nggone makan ayam di pinggir jalan. Berarti penyetan. Ora, awake dhewe nggone pinggir jalan, Iya. ngenteni ana pitik lewat ditabrak truk. Jek. Arep mangan iwak pitik kok ngenteni. Sayang, kalau aku haus, aku pengen minum soda gembira. Aku ingin minum susu. Mas. Kono soda gembira, kono susu lho, Mas. Kan haus. Wis ora usah gatokno kene awake dhewe ku wong kere. Yo nek iso. Paling ora ya jus lah. Lho, Mas. Jus. Pokoknya sesuaikan ngono lho, Mas. Ya, Aku jus, krem jus. Jus mangga, Yo, tak jus kok. mangga. Ojo jus mangga. Napa? Ora usah mangga. Apel. Apel lagi nglarang. Wortel, Mas. Gua kelinci apa piye? Dah lah jus apa lho, Mas? Jus debok karo glugu. Apa enek kok jus glugu lho. Kono ya dadak tok sampe kene lho. Sayang, Mas. nanti kita tidur di hotel ya. Iya, tidur di hotel. Bintang 5 yang kasurnya empuk, AC-nya dingin. Asik banget. Mas, nginep gak? Lah ngono piye? Dah nginep gak lho sama duit gak? Ojo ning hotel. Kok aku sing Ning hotel bayar? ya asine wadem kene nek ora kulino iso masuk angin. Masuk angin. Awake dhewe anu nginep ning ruangan sing ana angine sepoi-sepoi. Berarti udara segar yang Betul. asli. Betul. Apa, Mas? Ning gerdu. Ora lho, enek pacaran ning gerdu apa tuman? Apa Apa umum? Kene Pak jagane nek pae maling lho. Sampai Nanti aku kita mesti- beli mobil ya. Mobil yang apa ya, kamu sukanya apa? Velfire suka enggak? Pajero. Pajero, oke. Apa? Aku yo gak meminta muluk-muluk lho, Mas. Wong aku yo ngerti sampeyan. Apa? Nanging yo aku pengen ngetes kepekaane sampeyan. Rasa jaluk mobil. Lho. Aku rene ngebis jaluk mobil. Wah, set. Ojo jaluk mobil pajeke larang. Kowe tak tukone kendaraan Ha-ha. sing begitu wong ngerti langsung ngetutne. Tenan to, Mas. Tenan. Dan dikira kaya artis-artis. Nah, Ngono wong kae, ngetutne Mas. kuwabeh. Fane akeh. Iya. Apa, Mas? Pendosa. Hei, La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mas, kok Bojo gak kok ragu iso arep gelas. dipendem lho kok Ngono iso. kuwi, gak aku. Anu sing Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. asik. Kamu jangan dekat-dekat. Tidak, nanti kita tularan melarat. Iya, jangan dekat-dekat nanti kita ketularan melarat ya. Lagu yang cocok untuk kecantikanku, Mas. Alah. kaca. Kok gak romantis blas? Tangga kono laku krungu nyetel Iso song kuwi gajah, lho, Mas. Apik. Kok gajah-gajah mah lho, Mas. Aku kok kesia-sia terus. Sing lagune saiki sing lagi viral kuwi lho. Heeh. Aja dibajing-bajingne kuwi lho. Dibanding-bandingin. Nyanyi. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Asik, semangat di atas. Kaing-kaing Mbok Saing-saing kira-kira nih. piye? Kok saing-saingke. ya mesti kalah. Asik. Tak ya aku ya ora mampu mongsaku Mumet. mencintaimu. Semaput nih gue. Bendang bongko bentuk beras.
Bojo kok pateni lho kok iso. Masa aku semuyo-muyo karo aku. Ayang-ayang tetangga sebelah kok sering tukaran aja ya? Emang itu enggak harmonis, beda lah sama kita. Kita kan harmonis. Enggak mesra banget deh. Kok gak anu atimu ngono kuwi. Gak Lah piye? biasa. Yo Kok sing kok wedok meletik. ngono kuwi lho, Mak. Ayo Ki. Dibanding-banding nih. Anu. Apa Ki? Banding-banding nih ya. Banding-banding Ya, ya. oke. Iki kanggo bulurah. Bulurah. Engko bibar iki bulurah katuran Naik, minggah. siap, Oke. siap. Biar bulurah naik, nanti joget bareng dibanding-banding nih. Oke Oh, siap. ngaten. Bulurah dipersilakan untuk naik ke atas genteng. Enggak. Panggung. Panggung, Pak. Panggung mesti ngliwati genteng-genteng kata. Nggih, nggih. Iki Monggo, bulurah sini, monggo, silakan, kembaranku lho. bulurah. Mas. Bulurah, silakan. kembaranku. Monggo bulurah. Ujung jari balung rondo. Monggo bulurah. kepareng derek lumaksana tumuju wonten ing pepanggungan miyanipun ingkang hamenggongatipun Ibu Lurah sasana ingkang dalung punika nyuwun badhe panjenengan dan bareng sampodho bareng sanadeng bapak-bapak bareng dan mertete kono sarat mangkani tumuju wonten ing sasana palenggane kang dan sapa kemudian dinaripun Lurah nggih Don menika Bulurah sampun tumuju wonten padane Bulurah sampai Kowe jane Durmagati apa piye to? Mana kayak MC jaranan. Sayang. Lah ayang. Ben bedil Pak Lurah. Tonyo Pak Sumaji kapok engko Bulurah nyuwun pangapunten ingkang agung awit kelancanganipun kanca kula punika. Sami-sami. Nggih, damel tai lalat nggih. Bojone tebet tai kebo sak mueh. Tibang resik kandang. Mana Bulurah? Bu Karsupin. Nggih, Bu Karsupin tahu nggak cinta itu apa? Apa sih? Cinta itu manis. Iya. Manis itu madu. Iya. Madu itu berasal dari tawon dan tawon itu punya entup. Asik. Kalau Bu Karsupin cinta sama aku, maukah Bu Karsupin aku entup? Tonyo Pak Sumaji kapok. Monggo iki nyuwun dawuh bulurah riyin. Bu, Nyuwun lur. monggo budhawuh katuran. Komentar malam hari ini kados Nggih, pundi Bu? radi mriki, Bu. Monggo. Budhawuh katuran lurah. Kami kan. Surat paringan Bulurah dawuh. Nggih. Komentar pada malam hari ini. Ibu warga masyarakat. Saya masyarakat. Sepatah mungkin. kata dua patah kata monggo kados Nggih. pundi Bu? Ya, Bapak. Mas no aduh. Mas, Om nggih mboten Mateni apa-apa. pasaran. Mas tapi nek bojone TB mboten saged muni Mas. Ngas. Merongos. Piye, Ngas? Merongos Mas Meko. Iya. Pak, jenengan itu wajahnya kok lucu banget ya. Sampean tumbas Bu nek esuk nggo ketak-ketakan apik. Aku iki dilem karo Bulurah kok menjatuhkan harga diri kowe. Enggak bagusnya koyo ngene kok, Pak. Bagus. Kena digo dolanan putuku. Sampean sampean tumbas Bu niku, saya sampean tumbas. Nggih, damel pajang-pajangan nggih mboten napa-napa Bu. Aja ta. Pajang mesti tenten tikus. Gue cetek geni lah Pi. Kados pundi Bu? Nggih, terima kasih Mas Akbar. Nggih Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini luar biasa. Bulurah maaf, sandalnya dipakai saja nggak usah dilepas. Ngawur ae. Sandal telek tok barang kok go. Kuwi sandalku lho, Mas. Kono sandal Bulurah. Oh, sepatu. Bulurah sandal lili. Ya Bu. Jenengan Bingung nih ngomong apa? Lali nggak usah ngomong Bu nyawer aja cukup. Hei. Saya nyawer ambil sendiri. Wah. Ini. Tokone jenengan to Bu niki Bu. Bu, Alhamdulillah, tukune ya. tonggo-tonggo. Wah hebat Bulurah. Jadi alhamdulillah luar biasa Mas Amin, Akbar. amin, Ini amin, Bu. masyarakat warga sini antusias sekali. Kelihatan juga menikmati banget atas ini Hiburan, penampilan, hiburan. hiburan Nggih, dari nggih. panjenengan. Amin, Terima amin. kasih. Alhamdulillah, Jadi, Bu. ya mudah-mudahan ada rezeki lagi. Amin, Jadi, amin, kita bisa amin. ngundang jenengan. Amin, amin. Kapan lagi Bu? Kapan? Tahun depan sampan panjeri saiki. Lah. Celak lali Bu. Napa kula DPR-an, Bu? Wale. Wale. Ben ra nyalang liyane ya. Sampun. Manut
Aja dibanding-bandingke. Bu Lurah bar nampa putu. Wah, Selamat, Bu. Selamat, Bu. Selamat. Wajahnya kayak saya, Bu. Enggak. Ojo. Yuk, Oh, alah lele. Madam, Bulurah yo gila. Ojo. leh madam-madane. Wong ndas kaya neker kok. Mbok menawar. Apa enek ndas kaya neker ra. Monggo, Bu, aja dibanding-bandingke nggih, Bu. Aja dibanding-bandingke, Bu. Goyang Napa sareng-sareng. lintune? Para warga. Satu. Oh, mboten napa-napa. Joget napa Joget, kali Bu. ibu-ibu Warga-warga liyane? saya mungkin saged joget. Jogetnya Wah. nanti sekarang. Oke. Joget aja enggak apa-apa sih. Oke, Siap. siap. Karena tak Joget. nyoba layak kangen Dibanding nih cuman diajarin ya, Mbak ya. Nggih. Tenggen kula Bu seminggu mesti dadi. Dadi Di apa? apa? Dadi omongane tangga-tangga. Ayo napa niki aja dibanding-bandingke nggih. Siap, nggih. Nggih. Ibu-ibu joget, Nggih, mboten Karena ini napa-napa, suka Bu. bersukaria, gaya Bersukaria. regeng, Ah. seneng-seneng Yo pokoknya. monggo. Mbak Mary ajarin joget, Mbak. Oke. Banyak apa ngerayu iki ya?
Lurah sekarang yang nyanyi sendiri. Khusus Layang kangen Oh, Bu jee. nggih. layang kangen. Lagunya layang kangen. Nggih. Nggih. Oke. Enggak apa-apa enggak hafal, Bu. Yang penting nyanyi. Yang penting pede dulu. Nggih. Arep muni nyawar gak pantes. Kapan ojo ojo. Cek Mas, kempelno ngene Bu Lurah kempelno lah mike Bu Lurah niku jenengan Mik Mik mik. pentele kuwi sama nunggahno. Pentele sapa? Unyerane Ya putra. ireng-ireng sama nunjukno. Mike unjukno. Bayo foto. Mike kuwi lho mixer e. Aku melok keri. Sabar Mas, sabar. Sabar ya, aja Mas. Sampean suka. Abot-abote Sampean golek duit. Nggih. aja mbok rungokne WKKN. Dulu kesini pertama kewecil lho, cuweking. Lho Mas, Ayo, kenapa tak jan benakno Mas? perawan ting-ting lah kok saiki. Alhamdulillah. Lah kula diopeni niki Bu. Oh, Niki nggih ngenek Inggris. rusak bae. Rusak. Rusak. Tak katul terus bedino. Kok kira sapi apa? Layang kangen.
Hebat bisa men. Suwantene jenengan sae, Bu. Jos. Ah, Pak Dalang muni ngono mergo ditanggap. Tapi estu lho. Apik tenan no. Pripun. Mikir. Padene suwantene jenengan sae, Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten ten. Mriki niku mboten nate nyuwun napa-napa. Lah ku ya apa Terus siapa, kerdos? Pi? Kok malah terang-terangan. Pak, Pak. Sumbangan kota amal, Bu. Malah anak yatim piatu niki, Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Mau sinten Bu sing badhe joget-joget teng mriki sinten? Napa saking perangkat napa Perangkat, ibu-ibu napa monggo. ibu-ibu. Bebas niki acarane Monggo Mbak Indra. masyarakat ngaji Indra. piro. Mbak Oke, Indra, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon, ya? sedaya mawon. Ayo, Perangkat. monggo niki acara Monggo, jarang Mbak lho, Indra. Nggih. Silakan, Mbak Indra. 1 tahun Nggak sekali. apa-apa, 1 kali. Ayo. 1 tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Sinten Mbak Indra Mumpung, kali sinten, Bu? mumpung. Nek munggah ndak munggah engko bar getun. Lah, munggah ayo munggah ayo. Mergo Andik ki engko wis gak enek ya. Ndak ada. Ono, Bu. Kok ora ono? Maksudnya gimana? Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh, nggih, nggih. Soalnya di kita nggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo. Iki ya. Monggo. Mbak Yayu. Yuk. Monggo. Mbak sinten malih, Bu? Yo disepati. Monggo yo. Hebat ngadi piro? Sa. Lah niku ibuke sing damel Lho, napa? iyo. Jilbab biru niku mboten, Bu. Biru. Ibuke. Mbak, monggo Mbak. Mriki lho. Monggo, Monggo Mbak. datang mriki, Monggo. Mbak. Anten cok bakal teng mriki. Lah wae piye to Mas ditutno kok ngisore dhuwur ning ngisore dhuwur. Mandak gak Iki lho, loro. nyekeli Mbak iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cok bakale ning kene iki lho, Mbak. Ayo iso buka dhewe. Hati-hati, Mbak. Potrek. Ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Napa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua Oh, PKK. Ketua PKK. Oh, Ketua PKK. Ketua Ketua PKK. PKK. Ketua PKK. Bu Puji ya? Bu Puji Bu mana Puji. ya? Monggo Bu Monggo Bu Puji. Puji. Ketua PKK. Monggo ayo 1 tahun Sesekali sekali. nggak apa-apa. Ya, ibu-ibu senang. Setahun Bisa. sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. 1 tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu Bu PKK, Puji. sepatus beten PKK. Oh, apa lagi? Ibu PKK. Monggo, Bu monggo. Puji, Bu Monggo, Puji. monggo. Bu, monggo. Monggo. Monggo Bu pisan. jenengan langkahi niki mboten apa-napa. Wah, Ben tukul. Wah. Bu Setahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalami wong. Monggo lho Bu, monggo. Ditanjake Kak. Tolong ngono, Mas. Lah, Monggo, niki Bu. Ibu PKK Bu, ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih, Bu? Sinten monggo. Pun aman niki tok. Oh, Lali janjine. Oh, nggih. Oke. Biasa lali janji, Mas. Dia makanya suka lali janji. Tapi Tapi saya enggak. Kayak diciwel. Itu diciwel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh, no. Lali janjine saiki lho ya. Heeh. Kemudian wakene ditepati. Heeh. Pak Budi nyuwun sewu, Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne gampang. Oh iya. Pak Budi. Ini Budi. Piye lho? Ini Ibu Budi. Pun niki pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya Bulurah. Bulurah. Oh, nyanyi bareng, joget bareng monggo. Senam juga boleh, Bu. Oke, siap, Musik siap, kah? siap. Wah, pelan piye. Musik. Musik campur gamelan. Waduh, muar keleren kok. Yuk, monggo lali janjine. Ya.
Wes. Lanjut. Ya. Belum. Oh, belum. Pertama-tama sugeng dalu Wah, warga ngadi piro. Ngadi piro nggih. Semangat nggih. Semangat. Semangat. Siap? Siap. Janjane kowe nenganti Gelagatmu saja mempriani atiku Jono kowe kencan karo wanita Oh, gandanya Sasmita Jati. Sasmita lan siting dewa. minangka Sasmita mengkang para Jawata udan ingkang nyata kang kadya pratandha raja kang Sikrabala kang tumingal prang campuh samya medali ler tatit wileting kota dan nyangkung manguncang niti
benjang sangaji mijil Latinya ngedale wuwus kutha Surawilaga Adalah iya. Manarya Werta manarya werti. Kula satriya Banjar Junut pundur sasana manyadong dawuh. Kados pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina? Kula pundur sasana cumadong dawuh man. Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman, Satra Tirta tinang cumadong dawuh aman, Bambang Sutama cumadong dawuh paman. Para Kurawa siji rungokno kaping pindho gatekno kang sarta lakonana. Wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkanda Mahatma Bisma. Rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana. Wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babakan tumruning wahyu mustika jati. Anak angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumreng wahyu mustika jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan kedadak ana sawane Brahmana anyar katon namine sinten man? Namine sinten lan pandhita saking pundi? Ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa. Peparape ya kuwi Begawan Harimurti. Harimurti pantenge mengkono Dursasana. Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking wahyu mustika jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinun Prabu Duryudana. Nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa. Lah dalah wis ndak titeni. Angger ana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjene kepengin tumedhaking wahyu mesti saranane mateni Pandhawa. Ibarate arep nyapu ning sapune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadak kakehan rembukan, ya. Awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil. Lan Begawan Harimurti njaluk syarat-saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat-saranane Pujangga Agung negara Ngastina dijaluk. Satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton negara Ngastina. Mula dina iki Kurawa ndak perintah dombanan manunggal kekuatan kelawan Pratapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane. Lho nggih ngestaken dawuh mak, lho nggih ngestaken dawuh aman. Aja nganti slindur sing dadi rasamu. Budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing setya wahyu mustika jati bisa digayuh kelawan para Kurawa. Budhal kereken gendera lemaris aja nganti nguciwani. Nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata menatap bendhe budhal dina iki. Nuwun inggih amit madal pasilan. La yo la ayo
Wah, kaya. Lu kok kaya. Andedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri kowe latala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika kula sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang dhateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kapara nyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman. Merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Badhe nyuwun pitulungan menapa? Manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing ripalungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara. Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyuwun sewu nggih nyuwun sewu mboten kok kula nampik
paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing ripalenggahan sak mangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ana ingkang murca mboten namung sinuning Ndrawati. Nanging ripalengguhan sak mangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuwuning pun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuwuning murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Gunjing langit kelap-kelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sadroning batos murcanipun sinuring Ndrawati kalian murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik. Kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman ndak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik, ngupadi murcane sinuwun Ndrawati karo Ndara Putri Bratajaya. Monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping miting Nagasari. Mulat mangandhap katingal manungsa yukur aking ramane tole budi sarana raja genes wicarane Rikata sang Gatotkaca tinon
mapakara kosuta teka pira kresna paratamana hara muji saktinira paratamana har muji saktinira ngaglah ing tenging delanggung risang Gatotkaca nering cipta rasa ngambah dirgantara